Sonare kinapit gunung temah temlawung sorot membayung sumambiran lerebang socane nganggo rapuh laratas sonare ngurang aku tinampi siraping pertapan condro manik marmo datang muka kawis tinggal gilan pulang sirap lapek mantulaken sorote yuang para tonggo pati kalian nyebut asmaning Gusti ingkang maha welas kang sarta maha asih amor wani narap buku kondo inggih pundhita ingkang minangka dadi pambukaning carita maring pertapan Condro Manik pertapan ingkang mapan wonten ereng-erenging gunung marmo datang mokal kawis tinggal asri sesawangan ana sak kiwa tengening pertapan lenggok ilining toya ingkang mijil saking sendang kang pening tirtane Bertane pinara para playune dinendung-dendung narya ngileni sawah miyang pategalane para Narakisma. Para Narakisma samya wekal pangulai tetanem sakemah bumi sacengkang datang ana kang sela kawis tingak ijo royo. Sinten banging Hakasrama ing kono lah menika tawanane. Ing muni Narendra ing negara Sindhapura kanggo lereh keprabon tumuli ambrah mono ana madyaning pertapan Condra Manik neteng cipta sedyaning nala nenggih Risang Gunawan Wibisana hamung pasrah sumarah marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta maha asih bisa manggih kaswargan kang sejati bocap nalika semono sakala pecah sepine swasana praptanira muni senopati ngalengka ingkang wujud sukma utawi badan alus nenggih sukmanira sang Kumba Karna ingkang merpeki wani krayi Paduka merpeki dumateng unggawanipun ingkang rayi kula pun Gunawan Wibisana subur bagi sewu Gunawan
yen kowe ora pangling lawan aku nadyan aku wis wujud badan alus utawa mung kari sukma pangabekti kula matur Kakang Mas iya Gunawan wis tak tampa bener becik akarya bombong rasaning pun Kang Wibisana nggonku mubeng kaya kinjeng mubengi jagat raya aku goleki kowe ya iya aku goleki kowe Gunawan nuwun sewu Kakang Mas semenipun wonten bab ingkang wigati ewadene paduka padi dumateng ing rayi Gunawan aku nganti gumun setahun jengleng serendeng marasane marang penandangku nganti dina iki ing atase duk nalika semana nalika jaman perang gedhe ing negara Ngalengka aku wimbelani marang kautaman belani bumi tutah darah jare ning belani bener Kang sarta kautaman kuwi yen tumeka pati cinadang manggon ana kasuwargan jati nanging Wibisana yo kene sebab apa ing atase aku wis urung kepi marang kautaman jejegake bener aku tumeka pati nyawaku nglambrang aku ora tinampa dening Kang Maha Suci aku ora bisa munggah kasuwargan salahku apa Gunawan Ganjing langit kap telataton Legin sanging alis risang mawe gandrung sabaran tak dulu Sukir moyak mayik saking jas bali urung lumare sang gandung dohane suwi mitra tak ngoyo parandre yen ngono jare para pinunjul para pinisepuh para sarjana sujaning bukti kuwi ora bener nalika perang negara Ngalengka biyen aku belani marang kautaman belani marang bebener yo gene nganti dina iki aku ora iso manjing kasuwargan jati ora iso mati kanthi sampurna Gunawan morgage wene ana cala pepadang tumrap petenge ngatiku Wibisana nuwun kepareng matur menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten Kakang Mas pangira-ngira Kang sarta pandugi kula kenging menapa paduka dereng saged manggih seda ingkang sampurna dawuh para kiai alim ulama ina akmalu binyat sedaya menika gumantung dhateng niyatipun nadyan to mboten kewedhar ing lati ning jroning niat kala wau ingkang akanda jagat sampun ngamuning-ani sing tok karepake kepiye supados paduka kemutan kang sarta eling lelampahan anggenipun
Paduka gugur pengawakku semua bangsa lan Paduka ngertos apa to sebabe Kumba Karna dereng saged munggah kasuwargan jati. Sedaya menika niat ingkang lepat, niat ingkang klentu saking Paduka. Niat sing endi Wibisana? Monggo sareng-sareng kula aturi ngemut-ngemut lan ngrangsang dumateng lampahan ingkang sampun kawuri. Niki mengke Paduka badhe kelingan. Apa to sebabe Paduka mboten saged tumeka pati kanthi sampurna? Ngono menawi nggih. Perangi para denawa, para raseksa, wadya balane Nalendra ing angka Prabu Dasamuka lumawan tandhing lawan wadya balane Sri Rama Wijaya. Dadi perang gegempuran ing antarané wadya Bala Kethek lan para wadya Bala Buta.
Ayo kendel tenan. Wani nyerang kandang singo. Rama Wijaya. Dina samang waspadano. Ratu ing negara Ngangka Diojo. Prabu Rahwana Raja. Duweni kekuatan, duweni piandel sing jagat tanpa timbang. Aku duwe ati. Duweni kadang muda sing tak dendeng kaya kendhang. Mbok Arno, kowe tangi opo Arno? Negaramu dienggo jajakan musuh kok Arno. Miring bulun kapurba risang morbenarat ing sahananing kaanekanan sihing kasih